Iya, ngene iki lho Lur, penggawean apa ngene iki? Penggaweane sepanjang hari turu. Lek luwe gembreneng njaluk mangan, bar ngono turu neh. Noh awake diler kaya ngono iki. Noh. Heeh. Oke, lekas gembreneng neh, dirasani tithike gembreneng lho. Hah? Ngene penggawean apa? Lho, gembreneng neh ta. Dirasani gembreneng. Luwe titik gembreneng. Moh, pangan ngene iki moh, njaluk iwak. Ndoke moh lho. Ndok Jawa. Eram ndok Jawa moh. Wah. Jan ora umum kucing. Moh to. Moh to. Ya, iki komeni terus arep modele nyimit-nyimit, ora tenanan modele mangan. Moh. Lho, moh.